Badhe midhangetke suaramu. Tak mirengke seko gandok kulon kae kok. Pripun? Alah, matur nuwun lho Pakde panjenenganiku lho, senengane kok. Dadi sing jeneng wong nembang kuwi kudu diketokake manise. Mergo tembang kuwi rak suguhan. Heeh. Njur polahmu ya wis kaya sing kok lakon iki mau wis bener ya ngono kuwi. Kejawi isinipun endahing tembang menika lak nggih saged napa nggih? Sedaya menika ambyur. Ambyur wonten sak lebeting lagu to Pak D. Ngaten to. Dadi sak ora-orane iso mempengaruhi. Memprovokasi. Iso, nah, ya, memprovokasi tumrap sing padha midanget. Sing mana ora seneng iso dadi seneng karo kowe kok. Ngaten. Remen mboten, Bu? Remen. Niki prunan kula ketemu gede. Biyen wis tau arep tak jodhokke Mas Baihaki. Neng ora wani aku. Ya wis mbok menawa dudu jodoh, Mas. Nika Mas Baihaki sak menika ugi minangka caleg. Oh, ngaten, nggih. Muga-muga sesuk tetep amanah kaya ate. Amin. Amin. Ora, amin, amin, aku amin. Tak takon, Nduk. Pripun, Pak? Niki perkara iki wigati tenan. Lho, wonten apa to? Aku kok krungu jare kowe arep dadi mantune Mbok Sumisih iki tenan, Mbok. Panjenengan niku angsal kabar saking pundi to? Loh, ning tenan ora iki aku. Loh, krungu kabar. Lah kula iki dereng pengen duwe bojo nggih to, Bu? Lah nggih dipun tutuk-tutuke riyen nggih, Bu nggih. Anggenipun enom kok jotos kan duwe bojo nggih mboten purun nggih, Bu. Nek pancen wis ana sing kok antepi salah siji, kudune kowe iso milih arep milih Budi apa arep milih Sipur. Lah wong kula ki dereng pengen milih kok pun kan milih. Nek urung pengen milih saiki tak umumke kira-kira dipilihke sapa iki? Ampun sing tua lho. Pawadane. Loh, ane sing tua niku mengke kula 10 tahun benjang. Gantos, Bu. Weh. Sampeyan ki ngajari ora prayoga. Bojo kok njur kaya bangsane sendal nek ora cocok iso ganti. Wong kula niku duwe siji dhewe rewangi barang merana mrene ora cukup kok arep golek menen iku. Lah wong nggih jenengan niku pripun to Pak De wong kula ki nggih dereng pengen duwe bojo kok nggih pun dipaksa-paksa nggih ambo tenang. Bakune sapa wae sing kok antepi yen kowe milih jodoh ngantepi wong lanang sing mengkune bakal bisa kok nggo gondelan. Oh ngaten. Ki yo sing cetha. Oh ngaten. Setidaknya saora-orane akidai. Dadi iso dadi pemimpin tumrapmu utawa dadi imam. Oh ngaten nggih Pak Des. Kula nderek panjenengan mawon. Nah. Saene pripun? Neng ngampun sing tuwa-tuwa. Kowe kok nyemoni aku wae to ket mau kok ampun sing tuwa-tuwa tak gajul lho kowe, Nduk. Tuwa nem ki malah nek wong ki yen nganti iso tuwa niku malah disyukuri. Nggih to, Bu? Nggih. Alhamdulillah ki diwenehi tuwa ki tegese didawake umure. Wong ana sing ora nganti tuwa barang. Contone. Nggih, wis pokoke kula nderek mawon, Pak De, nggih. Heeh, aku tak buka kitab Cenggeling Manasuka, para pamriksa ing studio, matur nuwun rawuh panjenengan. Mas Baihaki rae sugeng lenggah, wis pokoke tak aturi mriksani lan midhangetaken. Perlu kawuningan bilih Cenggeling Manasuka menika tembayatanipun Adi TV, Hanum Rais Foundation lan Umat Center. Dene ing Jenggling Manasuka menika tembangipun werni-werni. Wonten sinomipun, wonten dandang gula, wonten micil, wonten mas kumambang, wonten pocong lan sak piturutipun. Ah menika dawahipun Sekar Kinanti. Loro cinema loro ci. Ngene iki lho. Nggih, Pak Dene. Tatio lakon nirekku Tawa mite yen talah sampe kadange cekak harlawanku
jago ki nek nom-nom. Wah. Gambeng-gambeng. Sing gender sapa ta iki? Karep kula sing ngaten iku lho, Pak. Nah, ya ngene iki. Dadi tingkat kebrutalannya tinggi. Nah, gagah. Lan ojo asukan sukan angan kulo sawetan dituweni kok isinipun menika saged dados pangajap ingkang sae nggih. Pangajap sing becik, pitutur okay. Kang apik apa meneh tumrap para muda kaya dene kowe, Nduk. Ngaten. Dadi sesuk ben uripmu ki dalan, okay. Ora keblinger marang okay. Perkara-perkara sing ngrugekake liyan. Oh, ngaten. Ora keblasuk utawa ketruwu marang perkara-perkara sing ora becik tumrap awakmu dhewe, oh, tumrap wong tua lan wong-wong ing sakiwa tengenmu. Nggih, Pak De. Mugi-mugi kula benjang angsale kang ngonten iku nah, Pak Den nggih. Kira-kira sipur apa budi? Ha niki kok ingkang dipilih niki kok mengke kula nek milih sing tuwa, sing enom kok Meri nggih to Bu. Menawi sing enom sing tuwa nggih Meri. Apa malah sisan milih sing luwih tuwa wae? Wong kawet mau kula pun sanjang mboten ingkang tuwa. Iki mung guyon, mung dinggo. Intermeso temune saiki. Saiki Anis, neruske tanggung jawabmu, ngrambung kegaweanmu ya. Aku arep nang kelurahan iki ditimbali Pak Lurah. Ya. Nggih, Pak Dhe, nggih. Pun bareng nyon. Ya, ya, Pak Dhe, nggih. Sing jeneng nyanding perunan wedok ya sing wis tak wengku tak rengkuh kaya dene anakku lo dhewe. Kiranjer kaya dene satru mung gueng cangklaan. Sing awake dhewe niku kudu ngopeni aja nganti mengkone di sasak karo wong-wong sing ora becik. Yah, muga-muga nduk uripmu bagya mulya ing tembe.